kurang nih satu lagu Mas Giri Idola akhir ning itu kok meh podo saya nek jenenge nggak kono iya kalian Diki yen sing kendang cuwilik gedhi kendange karo wonge saiki wis yen Diki kendange gedhi cindene Mega almarhum zaman semono ya aja dalam Mas Bambang ya Allah tung kono Mas Bambang tung kene Mas Bambang tung kulon Mas Bambang tung etan Mas Bambang wis resikone wong ganteng iki ganteng kok ngendi itu lo mau ngendi ganteng itu lo mau ngendi mau coklat yang gue sebentar iya iya ini ngaturnya puji syukur dengan sangat Gusti sakit selamat dalam ibu Pak Agus adalah ibu tasakuran miras pantas kalau kebiakannya toleh digi oh ini kebiakannya Mas ya mereka digi sagi ngomong kuih ngeruski ono isi Surakarta oh sudah ya Nurakarta pedalangan ya pedalangan Karawita oh Karawita ya Mas berapa kok karaoke ngoncone iki jame nyalo lagi kontramu masih lukis kok karaoke iki live streaming ora kok mari ketemu ono lho mari kono kok batu aji ini lho Mas pesan power ya pondok Darul Nikmat iya apa kuwi aku pondok ono lah apa ya ora ono lah wis turun pas ono karo aku dhewe ya ngaturke tembangan iki kok sama tari-tariane ya ta wis sampeyan nyanyi sing kira-kira sing nabuh ora iso sing rungokne ora mudeng nah apa iya ninggalkan terus Mas oke iki kerja iki bogi sakno ya bogi oh ini bogi lah iya astagfirullahaladzim tinggalkan kacamata bola-bola kacamata nggih sarangan apa masih di Mas Karawita nih? Iki anak rogo, anak rogo. Apa sing pertama? Iya. Ya aku lagi nyebut ya. Lotus terpal. Lotus terpal. Yo, ninggal katresnan dipun sengkuyung kalian Karantan Doro-Doro Surakarta dipun sengkuyung ugi Lotus terpal dan juga Vesya Audio. Matur nuwun Pak Agus. Selamat buat Diki dan juga Mas Wahyu Giri.